Matur sembah nuwun sinarengan singai siti kanthi setunggal penelagon sampun katur idam sari sagunging para tamu ingkang sampun kepareng kata Pak Desa Dio nggih bose sapi sampun kepareng binarak lenggah Pak RW wau lenggah wonten pundi wau nderek dono swanten sawetawis Pak RW ya dik manda niki minangane pamundhut bose buah Mas Ganden. Mbok menawa nek nang omah apa nang luar Jawa iki pengusahane rumah makan ngersakake lagon gelo. Niki dipun aturaken langkung rumiyin mangke tos dono swanten para tamu sedayanipun. Segera wak dodo. Nggih. Mboten ora pirsa madhem mburi. Thank you.